Project TV. Hae hae. Hoya hoya. Urip. Rekasane dadi wong cilik. Anak-anak yo ora pinter, kon ngaret ora gelem. Bisane njaluk. Pak, duit Pak, terus. Kowe apa, Cuk? Jaga ronda, Cuk. Ronda, Cuk. Yo, Cuk. Ayo trek-trekan. Aku ra di motor, Cuk. Njaluk Pak kono. Iya yo. Ya wis, tak njaluk Pak. Tak kemesek ya. Yo. Kono wis, njaluk. Nyusul aku. Yo, Cuk. Bocah kowe. Pak ngopi yo. Ayo. Kang, ro, Pak e. Pak e, ning ndi yo? Mau aku koyo weruh ning ndi yo? Ngaret paling biasane ngopo sih? Ora, Ngaret ndi? Ngaret ndi? Pojokan, karetan, cerak karet ngalas. Oh, yo. Anggap kalian ono yo. Yo. Sun yo. Yo. Pak E. Apa? Kenapa? Ono apa? Menteri mangan. Mangan apa ta, Pak? Halo motor, Pak. Apa? Motor? Lah iku sini ngomah. Sepeda ukel. Laren motor, sapa wae ana wong sugih. Mosok Pak sepeda mobil tak gawe trek-trekan. Rasa gedrok-gedrok tanteni baret yo. Apa ta? Ya sepeda barang, ya motor. Gawe trek-trekan, Pak. Trek ambek sapa? Anake Pak Lurah. Kuwi kok sik kaya wong sugih. Anake lurah sing mbok tiru. Ora usah. Kok aku mikir lho, Pak. Minggat. Minggat to. Seneng aku malah rangusi dapuranmu. Ayo, Pak penggaweanmu teko ngarit kuwi. Nang. Ngaret meniku halal nang, tak kandhani. Kowe pakane kancaku kae lho. Yo nyoteng. Yo kantoran. Kuwi teko ngarit kuwi. Ngene wae nang. Nek iki wis 10 juta sekilone. Tak tukake motor. Lah kapan, Pak? Ya aku ora reti. Kita, Pak. Tukakno motor. Sing ge bau lho apa sih nang. Aku minggat lho. Apa? Aku minggat lho. Nggih. Minggat to, saiki ora apa-apa. Ya wis, Malah bancai ning omahku. ya wis, aku minggat. Minggat to. Ayo. Duwe anak celukane motor. Nek anak pinter ngono ora apa-apa. Kon ngarit, nang, ngarit. Mangkat. Ngono sih tak tukak. Dikon nang ngarit. Gosek sih, Pak. Ayo. Nek belum ngarit ngono tak tukake motor. Wes, tak berah.